Dari tengah sampai cukup. Menang, menang, menang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Siti Nabila Rosita, kelas 11 TKJ 3, absen 23. Teks Pranata Cara siraman pengantin wanita. Setunggal, pembuka acara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para rawuh sedaya ingkang kinurmatan. Kula aturi sugeng rawuh wonten griya dalem bapak utawa ibu ingkang dinten menika badhe nglaksanani upacara adat siraman putrinipun. Mbak minangka pralambang pangresikan lahir lan batin saderengipun tumuju dumateng gerbang griya tangga tepalih, yaiku griya penganten. Kawula minangka pranatacara badhe nderek nglantaraken jalane upacara adat menika kanthi runtut lan tertib. Mugi sedaya saged makempal kanthi tentrem lan pinaringan rahayu. Kalih, pemasangan bleketepe. Saderengipun upacara siraman kawitan kanthi pemasangan bleketepe. Bleketepe punika minangka pralambang panyuwunan berkah marang Gusti supados sedaya rerangken manten tansah pinaringan ketentreman lan keslametan. Monggo kita aturi bapak saha ibu kang dados sepuh kagem masang bleketepe wonten ing lawang griya minangka pratandha bilih dinten menika griya sampun siap nampi upacara siraman. 3. Acara pamitan. Sesampunipun bleketepe kapasang, acara kita candhak kanthi pamitan calon pengantin wanita dumateng bapak lan ibu. Mbak monggo sowan dumateng bapak ibu. Aturaken sembah pangabekti saha panyuwunan pangestu minangka tandha bekti anak dumateng wong tuwa. Pengantin wanita berjalan soang diiringi tembang lirih. Pamit punika minangka pralambang bilih anak putri sampun siap nglampakaken laku anyar kanthi pangestu lan saka restu saka wong tuwa. Sekawan, prosesi siraman. Sakmenika mlebet acara pokok inggih punika siraman calon pengantin wanita. Siraman punika tegesipun nyirami badan calon pengantin minangka lambang panyucening jiwa lan raga saderengipun mlebet urip bebrayan. Saderengipun siraman, sumangga kita sami nyawisaken bokor isi banyu kembang setaman ugi kendi minangka wadah banyu pangresik. Siraman badhe kaping pisan dipun wiwiti dening ibu lajeng bapak serta dipun terusaken dening para sesepuh saha pinisepuh ingkang sampun keparingi dawuh. Siraman dilaksanakaken. Sumangga kita sami nyawisaken donga mugi kanthi siraman menika sang pengantin tansah resik lahir batin pinaringan berkah lan tansah sinareng rahayu. Gangsal, ganti busana lan sungkeman. Sesampunipun siraman pengantin wanita dipun gantos busana sindur juwiring. Sawise punika pengantin sowan sungkem dumateng bapak ibu minangka pralambang nyuwun pangestu lan pamit kanthi tulus. Pengantin sungkem, musik lirih mengiringi. 6. Dodol dawet. Acara candhakipun dodol dawet. Biasanipun ibu pengantin dados penjual lan bapak dados tukang pecahe. Para tamu dipun ajak tumbas dawet kanthi kreweng minangka pralambang dagangan sing laris, rejeki sing lancar lan panguripan bebrayan kaya rasa dawet. Gesang Monggo budaya. Ibu kagem dol sawik Adicara dawet ingkang kaping lan enem bapak inggih menika kagem dados tukang pecahe gantos para busana rawuh saha dipun aturi dipunlajengaken ngraosaken adicara. Sesarengan. Kaping 7 7. Inggih Penutup. menika mecah Sampun siwur. Ngantos mekaten Para rawuh ingkang runtunan minulya, upacara upacara adicara adat ingkang siraman kaping sampun 8 kita inggih menika lampahi budal dawet. Bebarengan. Mugi pengantin Dumateng wanita para rawuh sedaya pinarengan kawula katresnan sumandhake ngombe dawet kesucening jiwa raga kaliyan lan tansah rama pinaringan lan rahayu. ibu Matur kanthi suwun dumateng para rawuh nggunakaken sedaya ingkang prewi sampun kersa ingkang nyangkuyung lan sampun rawuh ing sumawis. Upacara menika. Makaten Wassalamualaikum kala wau warahmatullahi adicara wabarakatuh. mitoni ing dinten menika.